Amit. Mas Kalis, niki lho niki. Kalau. Ini jenis apa? Ali. Bapak ini KBO. Iya. Ben ora dibayar 2 sih lah wis. KBO iki KBO. Ora. Bito. Nah. Aku tak leren sih. Leren apa? Leren kabeh. Kadang-kadang jere. Mbak yang golongan aku mbak ayo bang. Golongan aku mbak udah ampun tak kliwon mbak. Aku mbak itu. Iki lho mbak iki lho. Apa? Uyune ngis. Haha. Iki piye lah bisa iki? Kuwe lho. Hahaha. Adik-adik duduk manis. Duduk. Tahu nih caranya apa ini? Amin. Kualik. Assalamualaikum WRWP. Acaranya apa? Waalaikumsalam sih. Acaranya apa acaranya? Bo, karo. Lagi biar kita ada murah acaranya lo. Iya, nanti kan dari bosnya kok. Urung. Acaranya apa? Bos, acaranya apa bos? Hanya Selatan. Hah? Yo Selatan. Hah? Selatan. Apa? Kawin putra aja. Jajal ya tanganmu. Acaranya apa, Bang? Sunatan acaranya. Taruh apa sini kok? Cuma aku belum nak aja. Aku mau takut celana, kowe takut cawe itu. Oh, wong bare ya biasa. Iya. Utek-uteknya wong lanang lah ya ora dhewe lho. Ayo ditinakno. Jenenge sapa ora? Urung. Jenenge mau Mas Lanang. Yo. Betul. Heeh. Ibu orang kumpul. Ora jenenge yo wis Kalis. Kasmi. Kalis. Ibuke takoki. Sik, ala tok iki ben jelas ngene. Ibuke iki lho. Ini sapa sing sunat? Ora ora jenenge kowe. Menjeri. Ora ora. Kasmi. Oh, kowe lak isine luruan tok yo ngene iki. Lah nek tok iki kono june Tommy kene Kasmi, kono Tami. Kamu utami Tommy. Ditungak no. Rene. Sama aku model aku ditungakno. Aku rasa ndonga. Ayo. Amin. Ya apa amin. Aku rasa ndonga aku. Ayo donga. Jangan. Joko, karo kiai to. Joko iki. Iya. Bilane kursi lah.
Lah iya mau bisa maju duk emang kok. Kiai bukan lesehan. Wes mas. Dua bu. Ayo. Oh, nilai mana pinter ini. Lah untuk naik. Mesti ada di lesehan ngono. Iya. Debat, debat. Lah iya tak bisa ora gelem. Debat. Iya, debat. I. Jangan yo coba. Orang ngadeg. Ora. Iya. Kon ora. Tidak bisa ya. Nah, bisa. Salah. Heeh. Joget nompet, Pak. Ora ini apa? Tayuban. Tayuban. Pak, tayuban iso. Oh, iso. Iso berapa? Iya. Kowe kok jo minang ini terus. Ayo melon dong. Nah. Ora taniku sing nggawa upukane lho. Ngawasi ngawet. Takon nang. Cuk, jenengmu sapa? Apa? Kowe. Apa? Apa? Kelas piro? Sinyale satu. Kelas piro? Tekan. Lek banyak ini. Minjine wae lho mbek aku. Yo ayo. Sampean tengah, monggo. Ora. Yo ora iso. Napa? Iki ora sik. Ora ngono. Ora motor mabur. Iya, Bu. Sare mabur. Yo. Oh.
Nah, ini